nama saya Dodo. Nama asli Aliando. Saya dari Bojonegoro. Siap untuk menghibur panjenengan sedaya. Matur nuwun. Siap. Piye kata-kata? Lapor. Lapor. Masyarakat Dorok. Saya Cak Komet dari Bojonegoro. Siap menghibur. Pun nggih. Kowe iki pasukan apa Modin? Aku bingung lagi iki kok. Lah nyapa? Iki lho madhep nang ndi tiga penjuru. Enake madhep rono lho Adil. Adil piye kok jenenge mblakangi gak sopan. Kowe kene-kene. Nyapa? Aku kok ketoke kok sir sing kene ta aku. Lah nyapa lho kowe? Nyapa piye to? Jenenge membeda-bedakan kok iso. Ora beda-bedakan aku krungu wau ibu sing teng mriki lho. Kula pas macak teng mriku rias teng mriku. Ibu-ibu ki suarane beyo kompak-kompak tak omongi kowe. Ora percaya ta kowe? Gak iki yo kompak kok. Duh, akeh kaya ngono, tapi lek masalah swara ibu sing kompak iki kene. Kene diceluk. Aja mecah ndorok lho we. Aku gak iki awake dhewe ning kene iki duta kerukunan lho. Lho, duta kerukunan apa? Aku bukane mecah, Mas. Cuma pengen buktikan sing suarane buyanter dhewe kene tak dari. Aku macake kocong tak perkara ibu-ibu buanter-banter. Opo macak. Lha tak buktikan? Iya. Oke, ibu-ibu selamat malam, Bu. Krungu jitokmu kowe, Krungu kowe. Padahal ya guru kuwi tok. Kok buanter lho. Iki biyen tau melok apa supporter bal-balan kok dadi banter-banter kok so mangsamu. Coba ibu-ibu yang sebelah sini minta suaranya yang keras, yang kompak, dorok bersatu Bapak Ibu. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Siapa kita? Dagelan. Dagelan dasmu no. Lho pancen iya no. Kowe ora tau ndelok TV we. Oh TV ku tak dol kok. Lho kere berarti kowe iki sing kaya ning TV siapa kita Indonesia ngono. Siapa kita niku jawabe Indo Dorok Jaya, ngaten nggih, Bu? Nggih. Oke. Merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap. Siapa kita? Dorok. Pucet kowe. Nah nyapa bucek. Ha kono ndiri ora muni popo kono. Dawa apa ora jane iki? Ketake dawa kok. Lah iya ndang ya akeh ndak tapi swara kalah karo kene. Ora, tetep menang kiri sakmene mbeyane kok. Ya jajal buktikan, Mas. Bapak-bapak, ibu-ibu jangan mau kalah dengan saondok nika. Asline yo nang gapura kuwi tok lho. Buanter ibu. Ha iki grup arisan kok. Yang sebelah sini lebih keras. Merdeka! Krungu kowe. Mau nyepele. Bu, ojo kalah, Bu. Merdeka! Siapa kita? Dorok. Kayak ngono kuwi lho. Murid saya yang sebelah sini. Lah padha mantuk. Mantuk piye jasemu nombane. Kowe iki kudu ngerti waspada tenan to, Mas. Penonton iki piye? Lek sing nom ya dikek semangat nom. Lah kene kita sepuh-sepuh e. Bos semangat piye to koyo. Ora padha to masih sepuh tetap semangat muda. Jajal suarane piye? Yang sepuh-sepuh tetap semangat nggih. Semangat atau semangit piye to iki? Semangat atau semangit e. Nggih. Merdeka. Oke. Kowe iki jane dagelan apa maling? Saking semangatku lho, Mas. Oke. Aku juga malam hari ini semangat saking semangatku. Grup yang sebelah ini juga semangat semuanya. Pepen. Ibu-ibu, merdeka! Ya Allah, sak grumbulan tok kuwi. Ala kleger. Apa? Wong limo lho kita. Lah wong limo tapi yo geger desa lho tak dari omonganmu kowe. Lah nek ini kompak iso bareng. Iki yo luwe kompak wong nyanyi kompak kok, Mas. Gajal. Cobi ki Bu nyanyi bareng-bareng kersane tambah semaput. Semaput piye to semangat kok semaput. Kersane mboten ngan Garuda Pancasila. Iya. Cairan diuntuknya yang melok. Sedia berkorban untukmu Pancasila. Nah, tekonggon ora.
adil makmur santosa. Medun kene lho ora teko nggon. Saku. Ayo maju, maju. Wong sing marai nyanyi dhewe rapal. Maju. Ayo maju. Mati jonggon, Mat. Alah ora iso. Wis kadung kowe milih kono kok. Coba sini. Bokong semok. Alah kok bokong semok piye to? Kemerdekaan lagu nasional kok kayak bokong semok iki piye to iki? September. September lho. Ulane September tapi peringatannya kemarin itu pas Agustusan. Berarti acarane? Acarane iki HUT RI yang ke-80 tahun. HUT kowe ngerti apa? HUT singkatan to, Mas. Kepanjangane HUT. Arek butuhmu panjang sepiro? Maksudnya ora kaya ngono, Kang. Sampeyan ditimbali rene kudu ngerti to paling gak Ya acarane. ngerti to ditambah. Acarane apa? Lah ya kuwi mang. Acarane HUT RI. Heeh. HUT kowe ngerti apa? Lah ya singkatan. Kepanjangane HUT. HUT ki apa? Singkatan. Kepanjangane HUT. Tak sobek-sobek tenan lho kowe Kowe iki. ngerti to? HUT yo ngerti to. Lah ngerti ya takon aku. Aku ora ngerti ya kok. Aku ngetes kowe, Mas. Tesi mic ya kok. Maksudnya ki aku ki pengen ngerti kowe ki roh apa ora. Apa? HUT ki hari ulang tahun RI yang ke-80 tahun. Selamat ulang tahun untuk hari Gundulmu kuwi. cirimu ngono. Maksudnya HUT ki lho, HUT ki hari ulang tahun. Lah iya hari ulang tahun kok ya ora kabar-kabar. Maksudnya sing ulang tahun ki dudu hari. Wis sing ngomong lho. RI 80 ku lho. Walah Ri to, selamat ulang tahun lho Ri. Ye. Semoga panjang umur, happy birthday to you, happy birthday to you. Aduh, kowe tahu ngene katut kabeh lho. Ya ben to kok. Maksudnya ora RI ki Iya wis ngerti. Republik Indonesia. Betul. Yang ke-80 tahun. 80 tahun. Luar biasa malam hari ini istimewa. Istimewa. Hebat. Tepuk tangan untuk seluruh warga Ndorok yang luar biasa. Niki nembe Ndorok ya. Dusun ya. Dusun kaya ngene, Mas. Wah. Dusun Ndorok RW 1 nggih, Bu. Hah? Aduh wong kuntek rene wong belas kono. Ijo nggon, Mas. Lah kowe kok ijo lenggon ae. Salah tempat aku. Iso. Lah tak kira mang yo buanter teman jebule yo wong limo ndi. Padha wae, nanti wae padha wae. Sing penting karek awake dhewe. Heeh. Iso apa ora mengkondisikan lho ngono. Bisa. Tentunya ibu-ibu yang ada di sini luar biasa. Bisa menjaga kerukunan, bisa menjaga persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan buat Dusun Ndorok. Mugi-mugi tambah maju, tambah jaya, tambah kompak, tambah rukun selawase Allahumma. Amin. Soale wong ning alam dunya khususnya tenggene warga kuncine nggih setunggal, Bu. Rukun. Rukun. Nggih ta? Tepuk tangan. Rukun iku kathah manfaate, fungsine kathah. Apa wae angger rukun mesti uripe kepenak. Betul. Contohnya fungsine apa met rukun iki? Yo golek utangan gampang. Pikiranmu kok utang kowe iki kok. Nek gak rukun ya wangel to pekewo kabeh ya ra. Ya maksudnya gak ngono. Lek rukun iki apa-apa digawe mudah, Mas. Yo. Gotong royong mudah. Gotong royong. Pembangunan iso apik, ngono lho, Mas. Meringankan pekerjaan. Betul katamu. Ketek bandul bojomu. Budulmu kuwi ngono kok ketek bandul bojomu. Iki saking kompake sampai iki nggawa apa jenenge bekal dhewe-dhewe lho to. Bekal apa? Iki mau bapak-bapak ibu-ibu sing ngumpul siji-siji akhirnya nglumpuk. Bekale apa? Gendeng lho to. Gendeng gundulmu ngono iki gendenge sapa? Lah Bu. Kuwi gendeng didal kok sok gendenge iya. sapa kok sok. Ngono lho Mas, awake dhewe juga ikut seneng, ikut bahagia. Seneng ditangkap ora seneng piye to kok. Lho, maksudnya ra ngono, Mas. Lah yo. Ya paling gak sah. tak ijoli kene kowe ketoke pekewo kabeh. Wah. Wis pen wis. Lah kene mekan kabeh. Wis. Cerah kabeh Mas iki. Masa depane cerah kabeh iki alhamdulillah. Sing rawuh teng mriki kula namung saged nderek dedonga, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsaning Gusti Allahumma. Mugi-mugi diparingi panjang umur. Sehat. Awet. Diparingi rezeki ingkang kathah. Sing gadah ternak-ternake tambah kathah. Sing dadi pegawe mugi-mugi jabatane mundhak. Sing bojone siji mugi-mugi Tambah. wah, geger gedhen iki nek bojone terus tambah ki. Bojone siji diramut ngantos dumugi tuwa. Ngono lho, Mas. Nggih. Dong apa ora? Sing aku tetep panggah dong. Kowe ndongamu apa, Mas, kanggo warga mriki? Aku ndonga. Dan ndonga nanggap
dagelan nih nanggap kiai men ditungakne. Masyaallah, cak ora paham to. Lah kowe wis ngono. Maksude iki ditimbali mriki sampean gadah sangu napa kagem piyayi mriki? Ya enek 250 mau lho to. Maksudnya rasangu duit, Ya, Mas. terus, ya. Sampean badhe maringi napa kagem dusun Ndorok mriki? Ngono lho, Mas. Engko darane semugih. Kok maringi awake dhewe engko ki arep-arep diparingi lho to. Ndorok iki wis luar biasa. Iki lho dusun Ndorok desane Manggis, Kecamatan Glugu. Lu gundasmono kok so puncu. Ya, puncu. Maksudnya ngene lho, Mas. Kowe ngerti to, ketua panitia Mas Yusuf Mas Yusuf. nimbali awake dhewe paling gak kudu sampean ngergani Mas Yusuf sebagai ketua panitia. Panitia. Panitia ngono lho, Mas. Dadi Nggih, iki nggih. awake dhewe ki iso ngajeni ngurmati Lah Mas biasane Yusuf. Mas Yusuf piro? Biasa. Mas Yusuf piro to? Dere kon ngregani lho. Maksudnya sampean sawang to Mas Yusuf ki piye? Lah kuwi ketemu Mas Yusuf ya urung kok. Maksudnya Mas Yusuf men ketok mekani diapakno. Kayak idop ya kena to kene. Ben mekan ya ra. Iki kocok ki suwe-suwe. Lah piye? Maksudnya Mas Yusuf ki piye lho? Yes ngono kae ya. Umum. Maksudnya Mas Yusuf tuh di dalamnya ada apa? Ada jeruan to. Ada usus, wis macem-macem lah. Rempelo. Kowe melaku Mangan. mengguri tak setrum cangkemmu kowe. Kok malah nyetrum. Gregeten kowe aku iso. Omong dhewe no. Kowe tak omongin ini to. Nyapa? Iki mau dirasani lho. Sing rasane. Ibu-ibu sebelah kono. Liwat kuwi mau. Liwat kono. Iki lho dodoke teko. Dodok nek gak maca kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Kirun ngono. Aku. Iya. Apa ya dirasani? Aku Kuwi lho sing sijine kok kaya kancane Kirun. kayak sapa? Kaya Kirik. Icek ta sing Ijek nganggo jilbab pink. yes bene ra masalah. Ora masalah piye. Malah ngentengno gaweanku. Ngenteng gaweanku. Kire ora omong kok. Kowe omong kok. Kire gur tak beres. Tenan kowe gak omong? Ora omong. Anu Mas Yusuf ketua panitia niki lho dagelan setunggal mboten omong mangke mantuk mboten sad dibayari nggih. Mboten sad dibayari nggih, Bu. Wasak kowe ra bayaran sesuk bayar cicilan Bank Mekar piye? Ndak ngomong. Kemeruh Kemeruh piye? Bang Mekar. Lah terus Kene BRI ya. kok malah nemen kowe iki jane apa lho? Ora ya omong lah. Salam dhisik sing apik sing becik. Nggih. Tak kasih info Nggih. bahwasanya dusun Ndorok ki dusune wonge sopan-sopan santun. Oh nggih. Aja sampai enek dagelan ditimbali mriki omongane rusuh, omongane jorok, mulih dicepot ndasmu kowe. Dan sing sopan. Salam kok toh nyawa. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Suarane cah kaya katen bate gawedi suarane. Aku dhewe ya gumun kok. Sone paling kisone iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya bener sinden mau lho. Inti salam kok malah pada cengengesan ya. Tengengesan gundulmu apekno. Piye to? Kowe iki lho sing kata-katamu salah. Dari Mulane ibu-ibu padha guyu. Jare mau kon salah. Ya salam tapi kuwi jenenge mbulet kowe. Piye? Sing bener ki ora ngono. Kudune. Bener ki ngene lho Mas. As-sholatu As-salat. isik to tak warai isik, kamu diam dulu. As-sholatu wassalam. Ih, komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu dong. Aku kan diem. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Maaf ya Anggura ya. Angguran dasmu, anggura. Coba aku sing ngene kok so. Bagus apa sing ngelokne kowe tok. Aku tok piye lah ditakono kene ra percaya tetep kowe karo aku dino ki bagus aku. Allah Allah. Sing bener ki lho piye? Sing bener ki ngene lho Mas. Assalatu wassalamu ala afil antas anbiya musalin. Apa kowe kok tuang keme marahi bareng malah kesleo kabeh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal musalin. Ya, Wong cekak aos kok bingung lho iki. ama batu. Alah lho apa kok terus sama batu lho. Bapak-bapak, ibu-ibu masyarakat Dusun Ndorok yang saya hormati. Pertama-tama tentunya sebelum yang kedua, saya menyampaikan rasa terima kasih
Karena masyarakat Dusun Dorok sudah menghadirkan kami Campur Sari Cahyo Nuswantoro dan juga Ulo. Saya berharap mari kita tetap bersatu, rukun dan Kediri cinta damai. Mari kita sama-sama jaga Kediri dan kita cinta Kediri. Allahumma amin. Mudah-mudahan tetap damai. Allahumma amin. Saatnya kita menghibur. Kali ini spesial di mana-mana tempat saya tidak pernah. Yang satu ini saya tampilkan. Oke, mundur. Bersama Campur Sari Cahyo Nuswantoro. Ini tidak ada di tempat lain. Dalam waktu 5 menit nanti Cak Dodo akan berubah menjadi Ulo Sowo yang akan menghibur semuanya tarik ular di sini. Manut Tombin seneng ya. Aku ditanggap kok dadene ulo iki to. Meneng kalau enek ulone ya Campur Sari ndi wingi lah. Ngono. Iya. Ya wis penting apik lah ya. Yo, kita sambut tunggal guru aja ganggu tunggal coba Jogodo. Musiknya anu instrumental, Mas. Instrumental. Sing rodok serem-serem sithik. Yo, ada siapa dia? Cak Dodo. Dalam waktu 5 menit nanti akan berubah menjadi ular piton. Ulone loro. Bambang MC Jowo. Wis sida apa ora? Wis sampe ngrapal lo. Lampu pateni buka, Pak. Lampu pateni. Tangi tanggap wong mat turu. Lah aku apa yang malih kok malah keturun. Wis ora usah malih kene kaya kewan. Ayo menghibur yo. Menghibur yo. Kowe nyanyi tak serno tak. Alah kok aku. Ya sapa? Iki mau ana penyanyi sing jios lho. Suarane kaya bledek. Ya kuwi Putri. Putri sapa? Putri sambar gelap. Putri. Suarane peyater. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Ya. Selamat malam semuanya. Ya. Wah, enak ekone, enak iki. Bapak-bapak ibu-ibu semuanya. Ya. Selamat menikmati dan yang ada. Di Kok endi piye to kok takok ki piye to kowe iki? piye? Dah. Iya dah. Ada buah semangka. Ka. Ada buah belimbing. Ada buah jeruk. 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 Kok ning ngarep to, Mas? Kata-katamu lho horor. Horor piye? Medeni wong. Dan juga saya menghimbau Au. untuk yang ada di sana. No. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Awas kalau Anda kecantol. Suwek katokmu. Awas kecantol. Suwek. Hati-hati yang di sana. No. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Awas ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Piye to kowe iki ikut ngono kuwi? Kata-katamu lho medeni wong. Horor piye? Ya sing apik aja jorok. Mari kita sambut. But. Kilo ketua panitia ngomong jorok lho. Boten lho kula dipancing niki lho, Pak. Terus akhirnya but. Ora oleh ngomong but kuwi ora oleh. Oh, lah kuwi bolak-balik butmu kuwi lho kesok. Aku enggak tak tuntuni. Yuk langsung saja tentunya masih bersama Cahyo Nuswantoro. Ada siapa lagi? Sinden yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan sinden yang satu ini mempunyai panjang tangan 5 meter. Iya wong. Siluman. Iki lebih sidik loh Mas ben Iya. laris. Artis penasaran. yang dijuluki dengan ulur-ulurnya Jawa Timur, cow. Sopo to artisnya? Yo, ini dia ada si cantik. Siapa Mbak? Saya tahu. Madep barana. Kenapa? Madep syuting. Nah ya. Kayak guyu nih. Ayo. Yo. Si gede. Yo, Bapak Ibu semua, Supaya dorok malam hari ini benar-benar bergoyang. Lah, ini loh. Lah, saudaraku. Nah, Artis cantiknya Indonesia, cow. kaken guyu. Lah piye? Ya sithik ini cukup to. Sithik wae. Yo.
Saudaraku. Saudaraku, artis yang berikut ini artis yang sangat istimewa. Hah, artis yang mempunyai kecantikan luar biasa. Hah, sopo to artisnya? Hah, iki lho bocahe. Hah, leru neh. Ya ora sithik terus. Ngono tok kok ya. Lah kudune piye? Sing berwibawa ngono kok ya. Ora ngerti aku. Oke, baik saudaraku sebanyak sudah hadir. Loh, Lah kuwi cangkemmu apik mbok kowe dhewe? Mbok cangkem-cangkemne putra camat ya mbok ngono ya. Putra camat to dodol es tebu enek to kowe iki kok sok. Hobi ya. Ayo ya, kowe jajal. yuk kita panggilkan tentunya masih bersama Campur Sari Cahyo Nuswantoro. Ada siapa dia? Artis cantik dan divanya Jawa Timur Indonesia. Siapa penasaran? Kita panggilkan sama-sama. Waya sapa, Mas? Alah alah. MC kok ora ngerti Oke. artise. Wis kabeh ya? Ayo bari ya, Mas. Lho kok bari piye wong lagi mulai kok. Yo milih salah siji. Aku wis dipilihno to. Oke. Ciro del patmo mendel denak dikot pajak pentol celirit bendol. Niki Mas sing bendol. Nggih, niki bendol. Jenenge sapa kok niki? Sing bendol? ro sapa lagi Nyuwun saya ketemu. paring asma Mbak sinten? Jenenge apik. Warimen. Bilana. Selgi. Selfie untuk Anda bersama Cahyo Nuswantoro. Selamat malam. Selamat Ya malam. Allah, Mbak Masa Selgi. Dek. nggih jarene iku mau lho, masa bodine apik kayak ngene 5 meter to sikile. Lah niki mengada-ngada. Umpama Mbak Oh, aja- umpama. aja salah paham mulai sampean yo wayu. Lah kok wae. kadung maca kaya ngene lho. Jangan tersinggung ya. Tersinggung. Jangan tersinggung ya, saya cuma bercanda. Ngono. Mohon maaf tadi namanya siapa, boleh kenalan dong? Selgi. Selgi rumahnya mana sih? Rumahnya Kediri. Oh, Kediri, perkenalkan. Heeh. Aku Aldo. Aldo. Iya. Aduh, kok bagus serang ngono. Wah, sing wedok kita ya padha ohone. Heeh. Ngono kok bagus. Oh, Pra- piye maksudmu? Lah perainanmu lho kaya kucing adek. Kucing Kowe ngakak. ngerti kucing larang kae? Roh, Irunge cilik ta? ya, Pipine maju. ya. Ya wis kowe iku lho. Iya. Potong kowe kok. Royalti piro? Aku mbok ece, mbok nyek kaya apa aku gak masalah. Nyapa? Sementing dino iki aku karo Selgi. Aku golek dhewe. Sopo kowe? Aku lho iki, diri. Apa terus gelem karo kowe? Iki malah natural, ya ra? Natural piye? Iki lho blas ra nganggo skincare. Malah justru wong wedok ki digawekno skincare berketok ayu. Biar kita ayu. Iki wedaan. Lho iya tapik malah. Wedaan sing apik mata ayu sing apik kanggo bojone dhewe, Mas. Iya to. Ora kanggo umum. Lah terus lah maksudmu piye? Lho, ya kanggo bojone kuwi masak ora kaya bojoku kae. Bojomu piye? Lah nek karo aku ya nganggo daster dawul-dawul ya. Kaya wewe gombel. Dik, Dalam Mas Aldo. kalau boleh tahu sudah punya pasangan belum? Belum Mas Aldo. Aku juga belum sih. Bagaimana kalau kita berpasangan, mau enggak sama aku? Berpasangan. Iya. Ini no. Iya. Aduh. Mau ya? Kamu cantik deh. Ih, gemes aku. Kaya cilik-cilik ono lawake modele iki. Wong nyawange roh kowe gembreket to. Kudu ngeracun. Sayang, Dalam. ada suara ndak ada rupa sayang. Ya itu to. Iku apa tuh iku Mas suarane wi? Itu namanya sirik tanda tak mampus. Oh bener. Mampu. Enggak, aku tadi pacarnya sampean. Iya, Angka sama tuh bahasnya skincare. iya tak tuh skincare. Oh, Kamu minta harga berapa? harga 80. 1 juta. Aduh itu kemurahan saya. Kemurahan. Paling enggak minimal 50 juta. Aduh. Yo, potong. Awis tuh bahas skincare toh. Utange Beli nelecek. mobil, ben gak kepanasan. Kamu pengen mobil? Nanti tak belikan mobil mau.
Tahu. Kamu kalau tak belikan mobil, kamu cocoknya mobil ambulan. Boh nesu aku. Enggak, sini toh, sini kamu jangan Iya. Oh, muri-muri. Iya. Angkut batang deh. Kamu nanti tak belikan mobil ambulan, aku yang nyupir. Mm. Ini nanti jadi mayitnya, Oh. ya. Aku Pak, tadi Pak. Mayit. Kowe supir. Iya, tak wedeni nabrak wit bongko wae. Kancane diberatno mayit. Sayang. Dalam sayang. Kalau aku kamu ibaratnya sebuah rembulan yang ada di angkasa. Aku sebagai bintang. Kita berjejer, kita bermesraan, sayang. Rayu ora masuk blas. Lah aku nak ketok, lah nak mendung peteng sambar bedek to. Wong rayu ki mbok sing umum. Gampang-gampangan ngene lho. Bisa berhitung? 1, 3, 4, 5, 6. Bisa enggak? Hah? Habis 1 berapa? Apa? Habis 1. Aduh, Kok bari. gak kerungu aku? Apa toh Mas? Budek kata. Budak gundulmu no. Nek budek kayak senenganku sing budek-budek. Lambemu, iki wis pasanganku Lah, tidak iya. bisa milik orang lain, makanya tidak mau jawab. Aku golek dhewe. Golek Dang, dhewe, golek Dang, dhewe. ngono. Dang. Oh. Halo, Dang, yo. Ini Kuwi ra urusan nyapa mbok dekne kuwi. gak sinane. Ora aku lho sing jek kuwi, jek siji kuwi, urung ada kuwi. Lah ini apa ngene? Kuwi ngeterno koncone. Ngeterno ta. Ngeterno. Apa ya sing nganggur? Ya. Berdiri ya, Mbak. Mbak selfie ya. Coba. Api selfie Iya, iya. sapa? Aku ini sengaja kok. Jangan kemana-mana ya, di sini aja nanti capek. Kowe oleh iki padha karo nemu emas. Lah mbake oleh kowe padha karo nemu telek. Kamu jangan begitu. Telek-telek oh gini tapi ya telek. Oh, Ya pas uga ngono Mas. kowe diece pasangan ke telek kowe. Jangan mana to raine nglumpuk ngono. Makan malah. ambune kok wae. Ndra to raine pasanganmu Dik, kaya ciduk jeding ngono kok modele. Aku dilokne telek kok. Ya telek kaya telek kok. Apa-apa? Telek ayo. Apa kuwi? Masih elek ning pantes. Ya ngono lho maksudku ki ngono. Lelek aku. Telek garing. Apa? Wis elek maling. Oh. Kowe ngajak geger kowe. Eh, Apane wong geger kok idon-idonan lambemu kok sok. Coba sini sayang. Iya. Aduh. Walah dastermu lho, dastermu. Mana tangan kamu? Heeh. A minor, Mas. Jering. Apa pijet to, Mas? Pijet gundulmu ngono ngrayu lho kok sok. Oh. Apa Aku iki anggere kowe nyanyi aku gak yakin to. Nanya apa? Alah sakne pemusik. Tapi ra Mas nadine A minor. Jering. Kono kuwi sajek, kowe sing gacek. Ngapa awak dhewe pian kepatut yen nakire ati iki Heeh. sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk Maneman sing beda ya. Sak dari wong tuamu wetone ora gathuk Ora gathuk asale saka timur. Moto gathuk iku saben ala-ala gathuk asale saka timur. Siluman Gonggo Apa? kamu kok ngericuy aku terus toh Ini apa? aku kalau ngerayu ini Rayu kenapa apa? kamu ikut joget-joget Lagumu lho apa? ngono lho. kalah weton kok Lah emang Wong rayu wong wedok kok kalah weton. kalawetan jane sido. Itu apa ora? sido toh Iya kata-katane. jare wong tuamu wetone ora gathuk Gathuk Asale saka Asoy. ala-ala gathuk Asale saka Wah, oh pasanganku yo oh tunggale
Aku ki pasanganmu lah kok nyapo malah sampean mau joget kok. Lah kowe apa iso ngrayu kaya aku nyanyi-nyanyi. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale akak. Lah ndiye cacah ki? Iya lah kok gawe wirangku to ya ya. Ngono kok Mas jare pamit anake, ayo kerja ya. Ngono kuwi kerja ya ngono kuwi ya. Ngono kuwi kerja ya ngono. Kerja, Oh, jadi. kerja. Kerjae pantese kari ayam. Lah, Karyawan, Karo ayam lho. karyawan. Lah lek kowe nyanyi opo kan? Yo iso. Yo iso to Mas, Apa, iso Jajal? nang gampang. Jajal piye? Piye? Apa ya? Piye to, Ndang? Anu ya. Dang. Ini Mas. Apa? Katresnan sejati. Ya. Sayang, Iya sayang. Dusun Dorok yang menjadi saksi cinta kita. Dusun Dora. Apa emang? Meneng, cah Meneng males seno, meneng. meneng. Sayang, telek mimpi sayang. Janji tresno di sekseni lintang-lintang ing tengah wani ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi Piye to kuwi nggone bolone? aku timbang nganggur ki ora iso apa-apa. Oh, Aja yo, kaya- yo. Piye? Apa? Pasanganmu lho yo kaya garangan. Lah ya. Kuwi lho, Dek, dipikir-pikir lho, Dek, urip Aku ya pisan kok. pengen loh kayak kuwi. Lah to pengen to pacarmu pengen to ya to. Suaraku elek gak? Ha kene Lah 100.000. pengen. Apa aku tak perlu kuwi. Lho aja no. Loro, tok loro. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Aku Minggu istirahat. Iya ta? Aku karo sapa? Aso gampang kok. Aku meneh ijel loro. Meneh aku. Opo gelem? Apa? Iki loro kerek kekot-kekot tok. Mau anggap daging tuwek to Bulet, kekot-kekot iso. Ora sing iki lho kita meni-meni kados mau. Ya. Mun sewu diajeng kula aturi jengkar saking Gunung Merapi. Iki jane opo lho kok ya? Kula aturi jengkar saking Palenggan. Manggan. Iki lho jene Dewi. Sampeyan itu, sampeyan itu. Wih, Janji sakno. selamat malmel. Rembulan. Selamat malmel. Kowe nyapa wedi? Wih, Sing mesra to. Hei, iki kaya preman pasar ya. Salahmu, kowe njupuk-njupuk dhewe lho. Selamat malam, Mbak. Pripun kabare? Kae nggih. Wah, tuku iki jam pinten, Mbak? Wah, iki kita apa ngeprok wong iki? Langsung pres sawen. Pilihanmu emang Anu jenengan numpake motor king nggih. Terus ngoter-ngeter jenengan. Tosa. Tosa. Oh, nggih nggih. Tosa. Sing kira kowe kok iso selingkuh. Kowe ki nang ndi iki bojoku. lah. Kok iso? Kaya Kok iso kowe jipuk wong loro kae. sampean datenge kok nyangking kirek modele. Wis tak omong itu, akhir konangan Yatini. Yatini sapa? Kuwi jenenge sapa kok Yatini? Maaf sayang, ndak. Aja ngono kuwi. Iya. Wong lanang aja ngono kuwi. Lah kan dindorok Rasa ngomong kakek. menghibur maksudnya. Menghibur. Guyon. Aku loro ngene iki atiku. Oh, Langsung sabar. karep pikange Mbak Yu. Guyon. Pirang dina pirang bengi mbok tinggali aku ra mbok apa-apano. Gak ngene iki Oh, cek lanang cek selingkuh. cek lagune cek sakti tak terusne Ora kanggo iso. kanggo sampean ya. Oh, iya kan. Rembulan ya. Iya. Oke, yuk. Oke. Piye ki? Lah kowe dadi bojone kuwi tenan suwengino wah mriksakno kowe. Mas. Rol. Rol. Sing apik. Rumah koma. I love you. Ani, Roma. tentu aku tidak mungkin meninggalkanmu. Oh, Roma. Thank you, Roma. Sing wedok kaya film Aku kok kartun. wedi lho. Masuk ani kok ngene kok. Sing anu ngapunten Bude. Tidak bekas bude sapa lho. Sayang kok Bude. Bekas pegulat kita iki. Sampeyan ngetut aku ayo. Sing apik. Iya sayang. Ani,
Apa Roma koma? Malam ini. Anu cangkemmu gak pas Roma. Terima kasih. Coba Karena baru kali cangkemnya ini dipaskan dulu Roma. Roma dicangkem-cangkemkan. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda Wah, sewaktu. romantis. Andari kok. Wedoyal guju gitu iki. Aku ingin memandang. Sabar. Sabar, sabar. Mas. Kok malah Aduh, geger? Wong dijak Pasangane kok geger lho. Lah yo gak oleh geger. Ben Apa nih? Rumah kaya tarik tambang. Ber. Yo enggak lambangkan Agustusan kok. Halus nopo gak iso to? Kaya laki mantan pertama ka lho. Kok buat. Kok Ya, Sing lanang kaya sing lemah kok. iki ngetokne nek awan ki dek bengi kan sinden. Ya. Awan kuli. Lah kowe kok pono terus lha iki lho pasanganmu loro ki lho. Lah ya aku mah piye? jaremu memilih aku kok malah Lah ya, kuwi. kok malah Jawabmu pikir piye? apa? Wong lanang kok gak iso dihubungi Jarene omongane. sesuatu Ayo. kemis mas Jaremu tubik. memilih aku. Ngene lho Ayo. maksudnya. Aja. Ya ampian. Royokan apa lho jane? Ora duwe apa-apa. Sing ra duwe iki kono lho. Nek aku pangkat duwe titik-titik. Duwe apa ora we? Duwe jek tanget ki lho. Kuwi apa? Tanget darah gede dhewe. Madhep rene to, madhep rene. Tak. Ora to ayo nyanyi bareng-bareng wae. Kowe ngono dina iki tidak ada keadilan di Ndorok. Piye to? Kenapa wanita-wanita itu memilih kamu? Ya karena bisa membedakan mana manusia mana yang boyo. Koyo nyatek ndasmu kuwi. Loh, tersinggung. Dan Ora ngerti sapa aku to? Ora. Sampean ngerti Spiderman. ngerti. Spiderman ngerti ta? Ngerti. Spiderman. Spiderman kuwi miber, mabur. Kuwi sing latih sapa? Apa? Aku. Lo. Sing sempake nek jaba. Kok sempak to yo. Superman. Oh, Superman. Superman sing latih miber ya iki. Iki lho saksine. Masa ta? Si buta dari gua hantu ngerti. Heeh. Iki ketheke. Ya ta. Yo, Ben ngerti kene. kethek ngerayah ndasmu kuwi. Nyanyi nembang sing becik lho. Kethek kok cilik iki beruk iki. Kethek Iki beruk. anu itu omongane gak penak terus dadi Bang. Oke, senengane iki lho. Ya, Duet. Ayo kita romantis kita duet Pedot-pedot lho, pedot-pedot. ya. Roro Jonggrang itu romantis sekali loh. Roro Jonggrang. Ajak perang. Zaman sekarang Roro Jonggrang. Lagu ki sing kita kira-kira zaman saiki hit apa mudah dipahami. Mamane kaya gedang codot sak tundun dipangan raja. Codote sapa Codot kok codote? nyawangi nang gone Codote codot. sapa? Kowe nyepalane dodok mosok delok Dilok codot iki piye wong iki? Wong itu codot kadal. Kadal sampeyan iki Kadal kadal. dilatih sampean kuwi. Kuwi kata-katamu salah. Bener. Kata-katamu piye mau? Gedang codot sak raja dipangan tundun. Walik-walik. Kok iso gedang codot iki piye Gedang to? tundun sak. Gedang tundun. Alah, gedang raja sak codot dipangan raja. Bingung deh. Anu gulu pedhot Mas didadoske nggih. Oh ya. Oke. Iki wong terus di anu gaduh. Gaduh wis penak tak pilih kene. Nah kayak Karo sapa wi? Aku karo Sokle iki lho. Karo gak yo. Ngono ae purek lho to. Karo aku. Waduh tangane kaya blabak cah iki. Yo, aku nang omahe diseneni bojoku nang kene pethok kowe. Remuk aku rasane. Wah, ora. Gantian. Roro, aku musuh Roro. Roro. Aku siji yo kuat. Kuat. Kono sing angka. Masamu aku gak rasa no. Opo? Cak gagah kaya Oh iya. Cita ya? Tidak. Belum pedat ya? Oke. Gagal awake ya kan. Iya. Terus neneng. Nek bengi aku golek ora temu-temu. Apa nih? Persneleng. Oh. Endi to ki? Mbok goleki nyatane yo ketagihan to. Esuk-esuk yo nuker-nuker. Yuk diteteske Cahyo Nuswantara. Yang ada di belakang tetap di belakang. Jangan. Silakan sama-sama yuk. Terima kasih Ndoro. Asik, asik, asik.
Wis Aku koso terus naksir piye? Elisi Kaya Aku keteater aku. Apa kuwi arane kuwi? Asai. Disigari di poro janji itu. Sing lanang sing ndi lho? Aku kan kiramu angel kok ora jawabku. Ora nek gedhetane. Aring-aring bakar kentang angel geni ngati karing awakku iki wiri Ketan raja satunduk dipangan kodhok timbang urung alung buluku pedhot Cahyo Nuswanta. Doro terima kasih Dorok bergoyang. Ya seneng aku cok Itu waktu yang cilik arate pasir waktu kambang kali ono ing pinggir lagi ketemu Terima kasih sayang. Mama tak duduk. Iya iya, terima kasih Mama. Wiyuh oline muncrat kabeh. Loh, iki jenenge wong wedok kreatif dan atraktif. Tapi nek terlalu anu bernafsu, aku malah wedi dhewe itu. Wedi piye? Muntang anak sing lanang kaya kono. Iya toh? Tapi kowe iso bedakno apa ora? Ya betul. Kira-kira mbak iki wis dibojo porong. Nek Wis di pasangan porong. wis betul. Wis ora mesti. Nggonku tuweke urung rabi-rabi ya enek kok. Lah titenane piye? Titenane gampang. Iki ilmu biologi, ilmu IPA lho Mas. Nek Lek pengen ngetes wong wedok ki wis duwe bojo utawa wis rondo apa piye kuwi enek carane. carane? Carane mudah. Hmm. Ambil kodhok. Ya. Kodhok dicekel ke sawah, Ya. didekek ning ngisore cah wedok kuwi plek-plek. Lek cah wedok kuwi jek perawan, kodhok mesti muni. Muni. Peret peret peret. Peret peret peret. Peret peret peret. Ngono nek ngerti. Jukuk kodhok. Deleh ngisore plek. Heeh. Pemene wis rondo. Wis rondo kodhok mesti muni. Ngene piye? Pun blong Pun blong Pun blong. Lho, ngono. Ilmu IPA lho Mas iki, ilmu IPA. Besok mbahku tak golekne kodhok. Mbahmu mbok kei kodhok terus munine piye? Alah paling nyukur. Iya mbahmu wis Wah. ngopes kabeh kok so. Kodhok kok meruh. Lah nyatane kaya ngono lho Mas kok so. Awake dhewe iki Ana siji sing urung diceluk. heeh. Kuwi lho. Ya, ayo diceluk sing Hmm. apik. Yo. Kowe iki nyeluk artis apa tukang ojek lho jane. Yo disiarno kaya Mas Bambang mau lho. Oke ya, Ah. masih tentunya masih bersama Aja kalah karo MC-ne mau. Betul. Mas Bambang Balo. Alah. Alah. Lho, Mas Bambang MC Cahyo Nuswantoro. Alah. Elek biasa. Karo awakmu apik kowe. Lah yo apik kono no. Lah jaremu elek. Elek kanggo aku lah tapi apik kono. Yo, tak panggilin yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Ada. Siapa yuk? Siapa lagi kalau bukan? Dik, Apa dia? topo suaramu apik. Aku tau ngerti suaramu iki. Ya cah cilik-cilik jenenge. Nah, iki film kartun iki lho, Dik ya. Iki film apa, Dik? Film kartun Jarwo. Iya. Jarwo iki suara Jarwo. Sekarang bos. Lah kuwi sapa? Coba. Lah ya kuwi suarane sapa? Lah ya sapa? Jarwo iki sing sijine lah Jarwo sing ayo kamu itu dibilangin ngeyel gitu. kuwi Jarwo plek persis. Lah wae. iya, lah sing lemu jenenge sapa? Sing lemu kuwi sapa? Lho, lah sing rasa apa sing Sekarang bos ile. Lah ya kuwi sapa? aku gak roh. Kok malah takon ae? Bocah iki kocrok tapi ya jane iki. Sing gedhi sing lemu kuwi sapa? Aku gak roh dah. Kok takon? Bocah iki lho piye omonganmu ora kena. Jarwo. Eling.
Suaranya sama. Bang Haji. Kalau ente mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Asik. Minum yang ada gambar badannya. Apa kuwi? Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3 kok kaki Kan 6. tuku loro to. Sikile Jadi 6. sesuk aku ya ape tuku larutan penyegar cap kaki 9. Tuku pira? Tuku 3. Mas Bambang aja oleh tuku. Lah nyapa? Wis entek. Mosok larutan kok entek. Nyuwun sewu paringasma Mbak sinten nggih? Mbak. Weh. Wis seru. Yuk, ini dia presiden cantiknya Jawa Timur. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Wey. Namo kowe pas ise ambyar-ambyare tak tusi tak sabuni tak Iki mau enteni. engselku cepot, Mas. Iki nek kok so gampang rusak to sinden iki. Lah ya wong pekakas ngene kaya budak ya, Pak. Ora apa-apa. Maksudnya ki loro ki mbok ya Butuh, Mas, istirahat. butuh, Mas. Maksudnya sakit ki istirahat. Wis to sakit tenan keadaane kaya ngene iki aku gelem mau. Gelem, Mas. Gelem mau wis Kok to. tambane? Nekat, Mas. Alah lah sing Bener Mbak, sampean bener oleh komet. Eh. Iki ning omah tukang suwuk, ya Met ya. suwuk. Denane Suwuk, loro Mas. apa kek? Mbok suwuk. Alah kesandung watu. Heeh. Kuwi tak sebul tak dilat sret mari. Kesadung watu. Iya, Kesleo. sikile. Oh. Ndase ngelu. Heeh. Tak sebul tak dilat ndase. Mari to. Mari. Heeh. Lah dengi Yang enek jajan. carono loro anyang-anyangan kok gambok suwuk. Aku pas jarah to. Bek menawa engselku mari nek mau dilat, Mas. Alah iso ning aja yaene. Ojo ya ini. Engko tak jam 12 seprapat lah. Ya ki Jam ditambani. suwon-suwon to. Ora apa-apa kono. Gak apa-apa ngene ae. Penang ngene. Normal ya. Normal. Ojo kaya ngono. Alhamdulillah. Ora guyon Nggih, guyon. guyon. Sing tok dino ki aku kok kalah telak to. Piye to, Dok? Piye? Wedokan papat to melok kowe kabeh lho. Objektif to. Kowe mesti duwe Ki jaran mau goyang. piye ki, Mang? Semar mesem, semar mendem. Kowe pengen ngerti to? Ya, Gampang to. mbok kei warai dongane aku. Ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun Niat ingsun ngalor. ngalor, Niat ingsun niat ingsun ngidul. ngidul, Niat ingsun niat ingsun ngetan. ngetan, Niat ingsun niat ingsun Kulon. Lho ki ngalor ngidul ngetan kulon ki Lah iya. donga apa to Mas iki? Sing bener niatmu nanti to iki. Ora Yo den niat. wira-wiri kuwi, Mas. Maksudnya ki kei ampa pustaka ben cah wedok ki iso seneng tresno karo aku. Ora, aja percaya ngono-ngono kuwi. Ora percaya Wong piye? sing penting tulus to. Madhep tek daleme pundi sawangan aku. Wis mripat wi kedip-kedipna ping 3. Dadi Oke. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Tulus. Ketip. Assalamualaikum salam. cacingan to, Mas. Enggak. Epilepsi. Sayang menghibur masyarakat sayang. Doro. Ini baru dusun loh ya. Dusun. Ini sebentar lagi desane Manggis. Desane Manggis. Nanggap Dewi. Nanggap Dewi. Sebelah sana madep rene. Heeh. Nanti kita Ya. akan duet lagu yang Mas Raya sayang ya. Oke. Sing mau didadekne ya Mas ya. Sing katresna sejati. Didadekne apa? Anak. Yo lagu dosa. Rodok maju, Mas. Iya. Piye ambri kancane pengin. Iya, ben ngiler. Kosiman ya. Buat kulit duit tuh Mbak. Bisa kaya ngono lho. Iki nak omongan lah apik teh. Ya matur suwun ya, Mas. Makasih. Irungnya ora buntu kita tadi. Irungnya ada bolongan apa? Wah, sumuk nih. Ah bukan angel tenan Ya, tutup lah. Ya, ngono ben. Orang ngerti kan nyamar kayak ya. Bapak Ibu semuanya di sini. Ibu-ibu, saya minta 2 orang ibu-ibu. Nanti karena ada hadiah khusus kage jenengan. 2 orang ibu-ibu, 1 ibu-ibu itu dapat 50.000. Monggo sing kersa langsung ikut gabung di sini. Nanti hadiah. Monggo Bu. Tepuk Tepuk tangan. tangan. Uang langsung akan dikasih Cak Dodo ya. Ayo.
Apa Wis tomben seneng kok, wis seneng. seneng piye wong sing gawe acara kowe kok sing bangkrut aku. Sedekah ki ora lokak tambah kebak, ora rubuning tambah bakuh. Selamat malam, Bu. Sedekah ki nenek Iya. sing diparing ya Monggo, sesuk monggo. mangan apa Pak bingung. Tetok, salim Pak Tetok. Ayo, Ru. Ayo. Ya, salim. Nggih. Bu, paring asma sinten, Bu? Bu Mi. Wah, enggak sekedar warung teng anu niku mboten. Kedah warung. Oh, mboten kurang to gobloke. Wong Anu sing takoki kowe jawab dhewe kok aku mbok salahne. sekedap nggih Bu Mi nggih, sekedap kula tak patut niku sebelah mriko. Kula Nggih. tak patut sebelah ngriki. Ayo, sing Monggo adil, ibu-ibu. sing adil. Ayo ibu-ibu lho nggih. Kalau bisa di atas 40, monggo kita seneng-seneng di sini. Niki saking jenengan untuk jenengan, jadi dinikmati. Bu, monggo Bu, sing kudung coklat. Usia minimal 40 tahun, ya. Nggih. 40 tahun ke atas. Ayo. Butin, Burin, Buni, Buno, Buto, monggo. Buto ngletak kowe iki. Lah bojone Pak To kaya buta. Enggak, Bu. Enggak, satu lagi, kurang satu, yuk. Ah, yuk. Nggih, monggo. Kita hitung mundur 5 ya. Sebelah ya. sini. 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1. 1. Hangus. Monggo, Bu. Nggih, engko ngriki engko. Ah. Nggih, mboten apa-apa ya, los. Wis lo met loro wae lho. Lho, nyapa to kok. Ya, aku bukan nambeli 100. Wis tolos nih. Losne piye kok sesuk. Enggak ngriki enggak. Enggak lah. Tidak usah. Manut to Mbak Wit engko mbok dikek apa Nah, manut. jangan Mbak Wit, malu-malu. Mbak Wit, Di Mbak Wit. sini ada asu. Mbak Wit sama aku asuh gitu. Mbak Wit sini Mbak Wit. Nah, kita hari ini battle Mbak Wit. Battle game. Kita itu bermusuhan ya. Kita buat grup kita Butterfly Flower. Wangele lho. Grup dia bekecot gosong ya. Jadi kita malam hari ini bermusuhan. Namanya siapa Mbak? Mbak Widar. Mbak siapa? Mbak Widar. Mbak Widar. Dalamnya sebelah pundi Mbak Widar? Mriku. Oh ya, agak dinan-dinan ya nang kono ki ya. Pundi mriko nika enten lampune nika. Oh nggih, nek mboten enten lampune peteng mangke nggih. Nah, Mbak Widar, malam hari ini kita bermusuhan dengan itu. Oke, kowe gawe acara apa battle? Tak ladeni dina iki. Oh sing gawe dhewe gawe acara opo? Kita malam hari ini battle untuk goyang utawa joget. wani. Oke. Aku ndelok bodine iki pesenam kok. Iki pesenam ning biyen. Saiki Ah, yo ora Mas. Masa. aja nyawang kono, Mas. Jagoanku Bu Widar. Ya. Bodine wipis. Nyapa? Iki nyun sewu lho sebelumnya aja salah paham penonton semuanya. Heeh. Iki ora kok pelecehan ndak. Ndak. Tapi kita suka pari suka. Betul, Bersenang-senang di sini, nggih. senang. Contohnya piye Mas jogetnya Mas? Kita joget contohnya seperti ini, yang bisa joget seperti ini langsung dapat uang 50.000. Ribu-rupiah. Mas, Oke. Mas Yusuf nyilek 100. Lho nyapa kok nyelek panitia iki? Pak Yusuf. Ora ya kowe dhewe kok. Yuk. Krungu swarane kendang. Penontone cingkrak goyang tung tung ding tak drong. Ihu. Nah, seperti itu Bu ya. Nanti jenengan Gayane marahi. Hah? Awakmu le bangkeanmu ndi to, Dok? Kok gak nyanyi. krungu suarane kandang tumbokmu. Ngene lho, Bu ya. Penontonne joget goyang tung gentak jeng. Iu. Lah. Bu langsung mawon monggo. Kono Met, Kak. Met, ijual. Ijol piye wis kadung lha kon jupuku sing pondok kowe. Ha iki to los dol iki piye? Ketoke matoh kono ya. Matur piye to ki cek enting tarikane kok. Yo, krungu swarane kan. Wah. Kancane Bu melok Bu ki lho. Sing gugah sapa? Kamu sudah meletuskan balonku. Alah ora patekane yang paling yo duwe mbayang. Sik. Saiki wis positif iso lho, To. Ya, Lah sing kono aku ragu. aja nyepele grup boleh. Mau minta bantuan sapa? Bu Widar kondange wong Sandoro krungusan joget. Desel joget. Nek pas rumah. Dino iki gak mati. Ora aku gak yakin itu minggu Bu pisan. Widar anu nggih ngene iki guyon kok. nggih. Anu tulungi kula nggih, Bu. Tulung apa kowe kelelep kok? Anu sing apik sak dhuwure niku nggih Bu nggih tulungi Bu.
Ora saya to. Aku wis gak tok. Ayo, bunyi sewu ngene iki. Barene sing komplit aja Mas ya. pas yo. Krungu swarane kendang piye ketake. Manggane joget-joget goyang tung gentak. Wis. Aku biasanya nemen-nemen mimisen ya. Wis ya. Aku ketok migren iki, migren. Ngene nyapa nanggap iki apik lho. Sae napa sae? Sae napa sae? Sae Bu jenengan. Itu dari Ae lho. Bu sapa kuwi? Bu sinten? Bumi. Bu Mi itu biasa buat saya. Bumi gede. Bumi gede piye to kowe? Gede. Dunia lho. Jangan salah, Mas. Ora. Bu Widar ini pernah ikut lomba goyang juara 1 dari 1 peserta. Ya dek. Yo. Bu tulungi ya, Bu. Terus bumi nggih, Bu nggih. Ora mungkin. Aku dino iki kok ndredeg to, Bu. Bu, monggo nek mboten joget nggih, monggo yasinan monggo. Wong yasinan piye iki acarane campur sari kok yasinan. Monggo Bu Widar kula aturi mriki nggih, Bu. Anu nggih, Bu nggih. Nggih, anu kaya kula wau lho nggih tulungi. Golek sing pondok. Dalam Golek nih ya SPD nih. SPD. SPD. sarjana pendidikan. Sampun pedhot. Sampun pedhot del gundul Bu. Ora sing los mate. Bu Widar tulungi ya, Bu ya. Akrungu swarane kendang tung. Bojone rene to. Toh, bojone rene to. Toh, aku ngamano kowe lho toh. Wis Mas, ra mau gamblindar ra masalah, Mas. Apa? Iki wis jelas gak tok iki. Gak tuk gitu. Gak tekan iki, gak tekan. Heh, jokete Mas dari ae kuwi. Anu Bu, sampean ketinggalan kok malu-malu nggih. Kula gantos mboten ngoten mboten napa-napa nggih. Hei, kok diganti piye to iki? Lah, kok kono semok kok. Lho, salammu golek Kene terepes terus apa? kowe ngelokne kowe ngono ki ra oleh. Ora upama. Body shaming jenenge Mriki kok. nggih Bu, ayo Bu, bareng keluang nggih Bu, tulungi ya Bu. Akrungu, Ora sakrungu gak krungu apa-apa. Mriki Bu, mriki Bu. Anu Bu ya tulungi Iya. tenan Bu ya. Mriki. Makasih. Makasih gundul ngono kok. Mriki Bu. Aku ini golek lagu sing cocok karo buke iki lho jane. Gerakannya ngeten Bu, ampun ngoten jenengan kalah lho. Kono mak ndendul. Mbak Katir. Mbak Kadir betul kacang polong, Mbak Kadir. Ngeten Bu, ngeten mawon. Ngeten nggih siap nggih. Dung tang tang dung dung tang dung tang tang dung dung tang dung tang tang dung dung tang. Ya Rabbi mi. Dung tang tang dung dung. Ya salam. Syukran. Dung tang tang dung dung tang. Bahlul. Hei. Iki kaya vampir. Aku wis lemes kok. Aku kalah. Kalah to. Nyerah aku. Sik. Ngarep kene jejer ya. Ya. Niki Bu. Umpami niki ditangleti nyuwun lagu senengane jenengan apa? Merah jambu. Oh, sing pripun to lagu sing mawon Siti. Cintaku hanya kamu. Iso ngono Lagi. barang. Cinta merah jambu. Apa ki? Apa? Kowe mambu apa? Hah? Mambu apa? Kaya aroma pawon. Kuwi bumi merah jambu. Ya. Sorry nonde. Bu Widar ki. Ho. Anu, selawat Jibril. Monggo. Bu nek jenengan anu nyanyi ngaten senengane lagu napa, Bu? Ya, Tulung kuwi to. aku Bu kok iso. Sana aku no Bu. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo lah. Sallallahu. Kowe iki nyapa to, Dok? Lah ngajak salat 5 waktu aja ditinggal. Lah gak yo apik to. Ya apik tapi Sholawatan. ditanya dulu. Yo. Bu Widar itu bisanya apa? Ya ki mau seneng kita ya. Mintanya apa kan harus punya kehendak masing-masing. Ya. toh? Anyu nyuwun sewu Bu Widar tolong itu Bu Mas tolong sama aku. Jenengan nembangin laguin apa kados bumi kan niku wau cinta Merah merah jambu. jambu. Lah jenengan apa? Sekedhi mawon, monggo. Napa? Lagune napa?
Apa ya? Gak muni popo Alah. belas. Aduh. Ora aduh. muwe get-geti kancane. Dino iki kok gak Merah. pas terus aku. Merah jambu nggih, Bu. Jenengan piyambak napa kalih pesinden? Kalih pesinden? Nggih 150 nek kalih pesinden, anak. Iki jane dagelan po blantik lho. Boten guyon. Yuk, langsung dikancani, Duk. Siapa ki mulai? Selgi. Yo. Yuk bersama Cahyo Nuswantoro ada Bu Widar satu mau permintaan dari ibunya. Bumi nggih. Merah jambu. Bu Widar juga ikut. Ojo, ojo. Bentomet wong sak grup ae Ora kok. iso pesenane Bumi iki nyapa joget awas. Oh, keranjingan cah iki terae. Bu Widar sabar nggih Bu nggih. Ancen nek wong sabar ki insyaallah barokah ning guri ya Bu ya. Amin. Bu Widar sabar nggih. Oh, alah kok iso njupuk ke pondokan mau lho piye iki? Awak apa ki? Tulung ya Bu. Sana aku. Gue gak pokoke. Cinta merah jambu ya, Bu. Provokator, Bu. Iya. Agak ke sini, Ibu. Ah. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Maaf ya, Ya. kami dari Fatayat tidak boleh seperti itu. Aduh. Gitu ya. Iya, Terus Iya. gimana? karena itu gerakan yang membuat hawa nafsu. Oh gitu ya. Ya itu yang membuat kita awet awet urip. Ora mesti kadang ya mboten urip. Hawa Bu nafsu Widar. apa? Nek kuwi hawa sumu. Bu Widar, Apa? adicara salajengipun menika bacaan ayat kursi, nggih. Mangga Bu Widar. Kok ya wis sumbut ya ta wis nyanyi wis Iya, goyang iya. kaya ngono. Ini dari Pak Dodo. Nggih. Matur nuwun. Sehat-sehat nggih Bu nggih. Amin. Nggih, amit. Ini iki pun monggo. Nggih, matur nuwun Bu. Tepuk tangan kagem Bumi. Matur nuwun ngapunten. Hanya hiburan. Monggo Bu jenengan rika malih Bu. Enggak. Duh, sik to. Iku urung tampil popo ya. Iki mau meneng gegeg Mbok iki, tampil Cak. apa? Ngene wis. Puisi. Anu Bu, nek mboten nyanyi, puisi saged. Puisi mboten saged. Hitung-hitungan saged. Nggih, diwareni iki. Nggih. Puisi nggih. Ditirukan aja, jenengan mboten sami mikir, sing mikir kersane niki. Pegang mic menghadap kamera, lambaikan tangan kalau jenengan mboten kiat, nggih. Rati maju, Bu, rati maju. Kami dari Majelis Fatayat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lah kono sapa? Mosok jenenge kon dikte lho. Cek eling apa ora kok. Sampeyan wis ditulis nang akte lho ya. Iki lho, yungat ya Yungat piye to? ngerti wonten jenenge. Yujem. Assalamualaikum. Aduh ya suntik. Nama saya. nama saya Pinten Bu kenalan. Widar Ya, saking Dorok. saking Dorok. Saya akan mempersembahkan Saya akan mempersembahkan puisi nasional. Iya. Maju. Duh, kok majune ora maju? majune rasa omong. Majune aja diomong. Wis pokoke langsung maju ngono. Kene ngomong maju jenenge langsung kimi. Kimi. Ora maju. Wah, kaya kontul. Ketoke Bekasi Paskibraka iki ketoke. Maju Bu, mriki Bu Widar. Tak dampingi Bu. Serius Bu, ini Agustusan Bu. Iyune nyece Bu, nyece. Indonesia
Indonesia. Iya. Aku cinta kepadamu. Aku bangga kepadamu. Tapi, apakah engkau bangga kepadaku? Ini yang Ya kagak ora to, Lek. ini ya dinamakan nyuwun sewu nggih. Menika Bu Widar menampilkan puisi ulet-uletan nggih. Sing marah niki lho. Bocah kocluk. Lah kowe sing pasangane ya ora marahi blas, Dik. Ngene lho Bu, saya contohin Marahi. ya. Kita sebagai grup Butterfly Flower ya. Lek keket kuwi wong cangkeme ra bener ayo. Aku nyawang raiku elek dina gitu. Ora apa-apa ya. Pahlawanku. Sarimbit ya. Wedok ya Bu ya, salah ya Allah lah. Pahlawanku, Lah enggak. kau korbankan jiwa ragamu untuk membela kemerdekaan Indonesia. Alah. Kau tinggalkan rumahmu, kau tinggalkan segalanya untuk kemerdekaan Indonesia. Alah. Kau adalah pelita di dalam kegelapan. Hiduplah pahlawanku, Indonesia merdeka. Alah. Widar kuwi piye kok mbok anu dhewe. Pintar. Awet dhewe aja bilang ini ya. Ayo belok pengaosan. Langsung dapat hadiah, Mas. Ayo. Ya duitku. Ora. Mang 100 loh. Wis tolak los. Monggo Bu Widar, jangan dilihat nilainya. Bu. Nilainya yang Tapi- penting suka parisukonya, Ya. seneng-seneng insyaallah nak guyang-guyu awet sehat. Awet sehat, Aha. awet nom, awet panjang umur. Nggih. Mugi-mugi jenengan sehat selama-lamanya. Nggih. Sampaikan keluarga mohon maaf Mohon ya. maaf, nggih. Amin, Hanya amin, Miki, nggih. bercanda untuk hiburan malam hari ini. Tepuk tangan buat Bu Widar. Kok mati wedok wes ora lanang. Ya, Pak. Ya aku tinduk banci tenan malah repot. Mas Da, Dalam. Deprono. Oke. Ya, Mas. Tentunya malam ini semakin malam semakin peteng. Yo. Langsung kita panggilkan Bambang Balowo. Wis. artisnya enak lho. Mas Bambang MC. Lah, Ngeten iya. lho Mas. Nggih. Enak unen-unen ngeten wong iki yo campur sarin Cahyo Nuswantoro tasik berlanjut terus. Nggih. Enten unen-unen kripik gedang kripik telo. Timbang golek lo balen. Yo pocah. Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Oh iya. Yo enek guyonane, yo Ana ditampelo lagu-lagune. Betul. Mula saking kula Cak Komet Cak Dodo mbok bilih wonten kirang langkungipun kawula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-kataipun nggih Bu nggih. Nggih, ingkang badhe nyanyi, ingkang badhe request monggo kali Mas Bambang, namun tetap dalam suasana tertib. Dorok luar biasa, dorok kuyup rukun Rukun tepuk tepuk tangan. tangan. Ya, Mas. Mudah-mudahan kita bisa berjumpa di tahun depan Allahumma. Amin. Tentunya nanti Cahyo Nuswantoro akan menghibur panjenengan sampai pukul 3.40. Gue pas sola-sola. Beri tepuk tangan yang meriah buat Cak Dodo dan Cak Komet. Tentunya luar